rangkep panjero. Ya kok ora iso mlebu no nek aku ora kok kolor kok. Gak. Mosok ora kok kolor. Emah isin aku. Mosok langsung. Ora. Eta iki nek gambare gambar apa Doraemon? Doraemon apa? Donald bebek kok. Mulane aku anggar melakukan ngene-ngene. Dadi jero iki kaya enek Donald bebek. Terus sok nyosori ngono lho. Nyosori apa? Donald bebek kan bebek kae. Yen yen gampang luwe gampang